Assalamualaikum wa'alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi atana bilwahidiyati bifadli rabbina. Alhamdulillahi salatu wassalam alaika wal ali aya khairal anam. Rabbun karim wa anta dhu khulqin azim. Fashfa'lana indal karim. Ya ayyuhal ghawthu salamullah alaika rabbini biiznillah. Wanzur ilayya sayyidi binadhra musilatin lilhadratil aliyah. Amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, para kiai, para masyayikh, wabil khusus kepada takmir masjid Abah Kiai Haji Ahmad Basori Sahlan, Bapak Ketua MUI Bapak Kiai Lukman Hakim, beserta seluruh kiai yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, pejabat yang berkenan hadir, baik sipil maupun TNI Polri, khususnya kepada Bapak Afgani Wardana, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, beserta Bapak Camat, Bapak Ketua RT, Ketua RW yang senantiasa kami muliakan, hadirin wal hadirat, para bapak, para ibu, wabil khusus kepada remaja dan mahasiswa Wahidiyah yang senantiasa kami banggakan, rahimakumullah. Untuk uraian tahmid tasyakur bihadratillah, salawat serta salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salam ikraman wa ta'ziman wa mahabbatan kepada para awliyaillah min awalihim ila akhirihim, khususan ghautha hadhiz zaman radhiyallahu ta'ala anhum. Kami makmum kepada pembicara terdahulu dengan diiringi doa wa'a'ata alaina ya Allah min barakatihim wa syafa'atihim wa karamatihim wa amaddana bi amdadihim, amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, rahimakumullah, hadirin hadirat yang saya muliakan, saya teringat sebuah perkataan dari Al-Imam Muhammad Ibnul Munkadir yang dinukil oleh Al-Hafidh Ibnu Rajab Al-Hambali di dalam tafsirnya. Imam Muhammad Ibnul Munkadir pernah berkata, innallaha la yahfadhu birrajulis salih waladahu wa walada waladihi wal qaryatal lati huwa fiha wat tuwayrat allati hawlahu fala yazaluna fi hifdillahi wa sitrih. Yang artinya kurang lebih, sesungguhnya dengan adanya satu saja orang soleh, pasti Allah akan menjaga anak-anak dari orang soleh tersebut, Allah akan menjaga cucu-cucu dari orang soleh tersebut, bahkan Allah akan menjaga desa di mana orang soleh tersebut bertempat tinggal, bahkan Allah akan menjaga
rumah-rumah yang ada di sekitar orang solih itu. Maka para bapak, para ibu, hadirin hadirat, ketika Allah mencintai seorang hamba, sesungguhnya cinta Allah tidak hanya diberikan kepada hamba tersebut. Ketika Allah mencintai orang solih, maka Allah pun juga akan menjaga anak-anaknya, menjaga cucu-cucunya, bahkan menjaga desanya, bahkan menjaga setiap rumah yang ada di sekitar orang-orang solih. Maka mereka tidak henti-hentinya senantiasa di dalam penjagaan Allah, senantiasa ditutupi aib-aibnya, kekurangan-kekurangannya oleh Allah subhanahu wa ta'ala, hanya karena berkah dari orang tua yang soleh. Sehingga dikatakan oleh Al-Imam Sa'id Ibnul Musayyib, Imam Sa'id niki dawuh dumateng putrone Imam Sa'id niki dawuh. Dawe Imam Sa'id, ya bunayya inni la azitu fi salati min ajlik raja'a an uhfadha fi. Dawe Imam Sa'id dumateng putrone, he anakku, sampean eling-eling sak temene aku iki ngakeh-ngakeh no salat, tak tambahi ibadahku, tak tambahi mujahadahku, tak tambahi moco solawatku, semata-mata karena aku berharap Allah akan menjaga kamu sebab keberkahan dari ibadah-ibadah yang aku lakukan. Maka para hadirin hadirat, bapak ibu ingkang kawula hormati, wonten dalu menika monggo kula panjenengan niat hadir majelis dalu menika kelawan niat supados kula panjenengan dados tiyang saleh. Sak mboten-botene sampun niat, mugi-mugi putra kula panjenengan, putu-putune kula panjenengan, daerah di mana kita bertempat tinggal, rumah-rumah yang ada di sekitar kita semuanya tidak henti-hentinya di dalam penjagaan Allah subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat, maksudnya nopo kula nyebutaken dawuh Imam Muhammad Ibnul Munkadir niku? Maksudnya kula jumeneng wonten ngajengi panjenengan sedaya niki, mboten kranten ilmu kula ingkang kathah, nggih mboten kranten mujahadah kula, wirid kula, shalawat kula ingkang kathah. Semata-mata namung krana kula niki alhamdulillah dilalah ditakdir kalih Gusti Allah dados putune tiyang saleh ingkang tumut khidmah dumateng penyiar shalawat wahidiyah, khidmah dumateng beliau muallif shalawat wahidiyah. Pun namung niku mawon, sebab kula ditakdir kalih Gusti Allah dados putune Bapak Ihsan Mahin niku mawon. Nek lintune kula pun mboten gadah, ilmu nggih pas-pasan, ibadah nggih pas-pasan, paring ceramah niku napa mulih mboten saged kula. Mung kok ketepaan kalih Gusti Allah kula niku ditakdir dados putune tiyang soleh, dados meskipun namung putune niki rahmate Gusti Allah, nalikane Gusti Allah cinta terhadap seseorang yang dimuliakan oleh Allah bukan hanya orang itu, tapi semua orang yang dicintai oleh orang yang dicintai Allah. Makane kula wau ditimbali Gus niku duwemen, nek ditimbali kiai niku mboten pati demen. Sebab kiai niku nek dawuhe para ulama sanjangi saking bahasa Persi, artine niku rajulun azim. Ilkiya niku artine rajulun azim, tiang ingkang agung, agung ilmune, agung perjuangane ten masyarakat, agung sedantene. Lah kula niki ketingale alit sedantene, umure nggih tasih alit, dereng jangkep tigang dosa. Makane ditimbali Gus niku rawemen kula.
Ilmu ini nggih biasa-biasa mawon kathah sing langkung. Ilmu ini langkung tinggi langkung kathah. Ibadahe malah pun biasa pol. Kathah sing ibadahe luweh kathah. Sebab niku kalau wingi nalikane Ustadz Rifai, Ustadz Rifai niku sian guru kula nalikane ten pesantren. Guru kula nalikane mucal pelajaran i'rab. Kitab ini pun namanya Kifayatul Ashab. Kitab alit niku pelajaran i'rab. Matur dumateng kula, monggo njenengan ngaos ten Surabaya. Wong kula niki santri, dadi nggih kalih gurune pun mau wanut kula niku. Nggih, siap. Langsung bidal mawon sak saged-saged kula. Dados nggih, dimaklumi mawon napa matur kula menawi salah, menawi lepet niku nggih dingapunten mawon. Sak wonten-wonten. Para hadirin Bapak Ibu ingkang kawula hormati, wonten salah setunggal hadis riwayat Al-Imam An-Nasa'i. Dipun kisahaken setunggale dinten para sahabat niku lenggah-lenggah. Sareng-sareng bentuk sebuah halaqah. Nalikane para sahabat niku lenggah, banjur Kanjeng Nabi miyos mirsani para sahabat. Rasulullah yang melihat para sahabat sedang berkumpul bersama bertanya kepada para sahabat. Kanjeng Nabi tanglet, "Ma ajlasakum?" Para sahabat, "Ada apa kalian duduk bersama ini? Apa yang membuat kalian duduk-duduk bersama? Ada masalah apa?" Maka para sahabat ini menjawab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat matur, "Jalasna nad'u Allah wa nahmaduhu ala ma hadana li dini wa manna alaina bika." Para sahabat jawab Kanjeng Nabi, "Kita niki para sahabat lenggah sareng-sareng mung krana donga dumateng Gusti Allah, nyuwun dumateng Gusti Allah. Kita para sahabat lenggah sareng-sareng kranten muji Gusti Allah sebab sampun diparingi nikmat Islam, sebab sampun diparingi nikmat yang begitu besar luar biasa, nggih punika panjenengan Kanjeng Nabi." Dados para sahabat niku lenggahe namung krana nyuwun doa bersama kepada Allah, kemudian memuji-muji kepada Allah, menceritakan kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh Bapak Ibu, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Allah ma ajlasakum illa dzalik?" Kanjeng Nabi tanglet, "Demi Allah, apa temen sampean iku lungguh mung krana donga nang Gusti Allah, muji-muji maring Gusti Allah, cerita-cerita tentang Rasulullah?" Para sahabat jawab, "Allah ma ajlasana illa dalik." Kanjeng Nabi saestu, "Demi Allah sing dadosaken kula para sahabat niki kempal sareng-sareng lenggah namung krana donga sareng-sareng dumateng Gusti Allah, nyuwun sareng-sareng dumateng Gusti Allah, muji-muji dumateng Gusti Allah, zikir dumateng Gusti Allah." Nggih, kinten-kinten kados lenggahe kula panjenengan dalu menika. Namung krana donga dumateng Gusti Allah untuk keselamatan dan kesejahteraan bangsa negara, mau sholawat dumateng Kanjeng Nabi, zikir dumateng Gusti Allah, maos Al-Qur'an. Kinten-kinten nggih kados majelis dalu menika, majelise para sahabat wekdal zamane Kanjeng Nabi niku. Banjur para bapak ibu Kanjeng Nabi niki dawuh dumateng para sahabat Kanjeng Nabi dawuh, "Ama inni lam astahlifkum tuhbatan lakum." Para sahabat, aku iku takok maring sampean sampai aku sumpah gawe asmane Gusti Allah bukan karena aku curiga atau berpikir yang tidak baik terhadap kalian.
Bukan. Wa innama atani Jibrilu alaihi salam fa akhbarani annallaha azza wa jalla yubahi bikumul malaikah. Tetapi para sahabat dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, sesungguhnya malaikat Jibril alaihi salam baru saja datang kepadaku. Kemudian malaikat Jibril mengabarkan bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membanggakan kalian semua para sahabat di hadapan semua para malaikat. Dados nalikane wonten tiyang lenggah sareng-sareng kados dalu menika, donga dumateng Gusti Allah, zikir dumateng Gusti Allah, maos ayat-ayate Gusti Allah, maos shalawat dumateng Rasulillah, cerita-cerita tentang Kanjeng Nabi, tentang para ulama, niki mesti majelis sing dibanggaaken kalih Gusti Allah di hadapan para malaikat. Kula yakin majelis kula panjenengan dalu menika mesti dibanggaaken kalian Gusti Allah di hadapan para malaikatnya Allah. Nek sampun dibanggaaken kalih Gusti Allah, mesti dipun cintai dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat, nopo untungi kula panjenengan lenggah wonten majelis dalu menika? Lak mestine eco ten griya ningali TV kumpul kalih keluarga ngoten nggih. Tapi jenengan malah berangkat majelis zikir, membaca solawat, majelis ilmu, nopo keuntungane? Para rawuh bapak ibu hadirin hadirat, kula nate maos wonten kitab tafsir Al-Baghawi. Wonten tafsir menika dipun critakaken dening Al-Imam Al-Baghawi. Innar rajula la yaqulu fil jan ma fa'ala sadiqi fulan wa sadiquhu fil jahim. Para bapak dipun critakaken benjing nalikane wonten dina kiamat. Ada seorang laki-laki solih yang oleh Allah sudah dimasukkan ke dalam surga. Enten tiyang ahli ibadah, ahli mau sholawat, sampun dilebetaken surga kalian Gusti Allah. Tapi tiang niki sampun enak-enak ten surga, kok malah tanglet ten gini Gusti Allah? Ma fa'ala sadiqi fulan. Ya Allah, rencang kula sien sing wonten majelis ilmu, majelis zikir, kok wonten ten surga? Sien kalih kula ten dunya zikir sareng-sareng, mujahadah sareng-sareng, cerita tentang Nabi sareng-sareng, tapi kok ten surga mboten enten? Niki pun direncang kula ya Allah. Padahal rencangi ternyata niku siap ten neraka panggonane. Wong pancen ahli maksiat, nggih ten surga mboten wonten, manggon ten neraka. Tapi Gusti Allah karena sudah mencintai hamba yang sudah dimasukkan ke dalam surga ini, maka Allah berfirman malaikat. Gusti Allah dawuh dumateng para malaikat, dawuh Gusti Allah, akhriju lahu sadiqahu ilal jannah. Para malaikat, koncone si fulan iki sing nang neraka sampean tokno, terus sampean lebokno surga sebab digoleki koncone wong soleh sing wis mlebu surga. Dados kula panjenengan niki nalikane hadir majelis ingkang sae, majelis ilmu, majelis zikir, majelis solawat, kados dalu menika majelis mujahadah rubu usanah, kok enten sing mlebet surga? Mesti niki benjing madosi rencang-rencange sing wonten neraka. Kok enten sing mlebet surga? Niki mesti mangke nek
enten rencangi sing boten wonten ten surga dipadosi. Ditanggletaken dumateng Gusti Allah, dibelani wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku benjing ingkang boten gadah rencang-rencang salih nalikane wonten neraka matur dumateng Gusti Allah, malana min syafi'in wala qaribin hamim. Ya Allah, kula niki rugi saestu ya Allah, sebab nalikane ten dunya kula mboten gadah rencang-rencang ingkang sae, ingkang sakniki saged nulungi kula kados si fulan niku. Asline mlebet neraka tapi dipadosi rencangi tiyang saleh, didalaken saking neraka, dilebetaken ten kene surga. Mboten sebab amale, mboten sebab napa-napa, mung dibelani rencange sing tiyang saleh kalih Gusti Allah sampun dilebetaken wonten surga. Nah, sing ten neraka niki sing soro. Nalikane mboten gadah rencang-rencang sing nalikane ten dunya lenggah sareng. Wonten majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat, mboten wonten sing saged nulung. Maka ini keberuntungan kita mengikuti majelis seperti majelis malam hari ini, majelis mujahadah rubu'us sanah. Nikim binjing kok umpomo enten sing boten mlebet surga mesti dipadosi kalih rencange sing sampun dilebetaken surga. Nah, niki keuntungan luar biasa bagi orang-orang yang hadir di dalam majelis-majelis yang baik. Sehingga dipun dawuhaken dening Al-Imam Hasan Al-Basri, istakthiru minal asdiqail mu'minin fa inna lahu syafa'atan yaumal qiyamah. Imam Hasan Basri niki dawuh, nek iso sampean iku ngakeh-ngakehno kanca sing rupa wong-wong saleh, budal nang masjid bareng, budal maca sholawat bareng, budal majelis zikir bareng, budal majelis ilmu bareng. Sebab meneh kanca-kanca sing saleh niku nggadah hak syafaat nalikane dina kiamat. Saged nulungi kula panjenengan nalikane kula panjenengan butuh pertolongan wonten dina kiamat. Mula Bapak Ibu ingkang kula hormati, nggih ngeten niki selawat wahidiyah niku. Mujahadah rubu'us sanah, wonten istilah mujahadah syahriyah. Nggih namung ngeten niki. Diajak zikir sareng-sareng, donga sareng-sareng, maos selawat sareng-sareng, talabul ilmi sareng-sareng. Sebab nggih mesti wonten sekedhik kathah ilmu ingkang disampaikan di dalam majelis niki. Padahal para bapak, para ibu, majelis ilmu niku fadilai luar biasa. Jenengan hadir mencari ilmu di masjid misale, ten TPQ misale, ten pondok pesantren misale, niku fadilahnya sangat besar dan luar biasa. Sehingga para bapak, para ibu, wonten ulama niku ingkang namine Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Imam Fakhruddin Ar-Razi niki nggadah kitab tafsir wageng berjilid-jilid namine tafsir Mafatihul Ghaib. Wonten kitab tafsir menika Imam Al-Fakhrur Razi nuturaken cerita nalikane jelasaken fadilahe bismillahirrahmanirrahim. Ceritane Imam Fakhrur Razi siyen nalikane zamane Nabi Isa alaihi salam, setunggale dina Nabi Isa niki medal sebab wonten hajat, meninggalkan rumahnya, meninggalkan desanya karena ada sebuah kebutuhan. Akhire ten tengah dalan Nabi Isa niki ningali kuburan. Kranten Nabi Isa niku nabi, kalih Gusti Allah diparingi keistimewaan saged ningali keadaane ahli kubur.
bareng ditingali kalih Nabi Isa, ahli kubure niku disiksa kalih malaikat azab. Nabi Isa mirsani lewat mawon. Sanjangi Nabi Isa, oh disiksa iki mesti akeh dosane. Mesti akeh maksiate. Nggih pun ditinggal mawon kalih Nabi Isa. Bareng Nabi Isa sampun mantun hajati, badhe kondur wonten daleme, dipirsani malih ahli kubur saking kubur sing sami. Wau ditingali diazab kalih malaikat-malaikat azab. Kok sak niki ahli kubure ganti dimulyakaken kalih malaikat rahmat. Pakaiane sutra dimulyakaken, dilayani, semua keinginannya dipenuhi di dalam kuburnya. Nabi Isa niki bingung. Aku mang lewat kene, tak tinggal ahli kubure disiksa. Aku balik maneh, kok ahli kubure saiki etuk kenikmatan-kenikmatan. Akhire Nabi Isa niki nyuwun dumateng Gusti Allah wahyu. Nabi Isa ndungo dumateng Gusti Allah, salat dumateng Gusti Allah. Nyuwun kejelasan pripun niki kok wonten tiyang wau disiksa sakniki angsal kenikmatan. Akhire Gusti Allah paring wahyu dumateng Nabi Isa. Gusti Allah dawuh, Nabi Isa, sak temene ahli kubur sing mang disiksa karo Gusti Allah, iku sak urip-urip nglakoni dosa, nglakoni maksiat. Isuk maksiat, awan maksiat, bengi maksiat. Ora tau nglakoni ibadah maring aku. Tapi Nabi Isa, dawuh Gusti Allah, tapi Nabi Isa, ahli kubur sing wis mati iki biyen nalikane mati ninggal bojo wadon sing hamil. Nalikane hamile wis dilahirno dadi anak cilik, didedek. Didedek kelawan pendidikan yang baik. Bareng kira-kira anake wis iso ngomong, iso maca, karo ibuke dikirim ten tempat mencari ilmu. Nalikane kalih pak guru, pak ustad, kalih kiyaine diwucal bismillahirrahmanirrahim. Saknalika niku ahli kubur ingkang disiksa kalih malaikat-malaikat azab diganti kalih Gusti Allah, dipun rahmati, dimulyakaken kalih Gusti Allah. Sebab napa? Yugone namung belajar maos bismillahirrahmanirrahim. Allah dawuh dumateng Nabi Isa, dawuh Gusti Allah, istahyaitu min abdi an u'adzibahu binari fi batnil ardi wa waladuhu yadhkurusmi ala wajhil ardi. Gusti Allah dawuh Nabi Isa, aku izin kate nyiksa kawulaku sing wis mati ing dalam kubure. Padahal saat itu anaknya sedang menyebut-nyebut namaku. Anaknya sedang mempelajari namaku. Anaknya sedang membaca bismillahirrahmanirrahim. Namung krono anake belajar maca bismillahirrahmanirrahim, bapake ingkang wonten kubur awale disiksa kalih malaikat diganti, dimulyakaken, dirahmati dening Gusti Allah. Niki mulyane hadir majelis ilmu. Sebab niku jenengan ampun supe rawuh majelis dalu menika dipun niati. Kula niat hadir majelis ilmu. Niku pun mesti ahli kubur jenengan demen bahagia di dalam kuburnya. Ampun supe nalikane gadah anak kecil, yugo ingkang tasih alit-alit niku dikirim wonten tempat-tempat ngaos. Wonten TPQ, wonten TPA, wonten madrasah diniyah, saged-saged wonten pondok pesantren. Niki pun
Gusti benjing badhe mbahagiaaken jenengan bahagia dunya luweh-luweh bahagia benjang nalikane wonten akhirat. Amin Allahumma amin. Sehingga para bapak para ibu, kula yakin sebab hadire majelis dalu menika, kula panjenengan mesti dipun ngapunten dosane dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, keuntungan kedua kita hadir pada majelis semacam majelis malam hari ini, Allah nate dawuh wonten hadis ingkang dipun riwayataken Imam Ahmad. Allah dawuh, wajabat mahabbati lil mutahabbina fiyya wal mutajalisina fiyya wal mutazawirina fiyya wal mutabadhilina fiyya. Gusti Allah dawuh, wajib mendapatkan mahabbah kecintaan dari aku orang-orang yang saling mencintai semata-mata karena aku, orang-orang yang duduk bersama di dalam satu majelis semata-mata karena aku, orang-orang yang saling menziarahi, mengunjungi semata-mata karena aku. Kinten-kinten niki lho, kula panjenengan niki lenggah sareng-sareng dalu menika, kinten-kinten lak niate namung ibadah dumateng Gusti Allah. Takorup berusaha mendekatkan diri kepada Allah. Wong paling angsal niku nggih namung angsal berkat. Mboten krana kerja, mboten krana bisnis, mboten krana seneng-seneng. Nek umpama seneng-seneng nggih eco tilem mawon ten griya. Tapi jenengan hadir duduk bersama di dalam majelis yang mulia ini semata-mata karena Allah, maka pasti wajib mendapatkan mahabbah kecintaan dari Allah Subhanahu wa taala. Lah kenging napa nek angsal mahabbah Gusti Allah? Nggih kados jenengan ngoten niku, nek sampun demen cinta dumateng yugane, nyuwun napa mawon mesti diparingi. Nalikane nglakoni salah, nglakoni dosa, mesti gampang dingapura. Sedawanten kepinginane dipikirno, napa mawon sing dipingini ditumbasno. Nalikane nglakoni salah nggih gampil panjenengan ngapunten yugane panjenengan, sebab panjenengan cinta dumateng yugane panjenengan. Lah nek jenengan angsal mahabbah cinta dari Allah, berarti nggih ngoten, donga jenengan gampil diijabah kalih Gusti Allah. Dosa-dosa jenengan gampil dingapura kalian Gusti Allah, sebab Gusti Allah sampun cinta dumateng panjenengan. Gampil angsal mahabbahe Gusti Allah. Salah satu caranya nggih ngeten iki. Nalikane wonten majelis-majelis ingkang sae, majelis mujahadah, majelis zikir, majelis sholawat, majelis ilmu, jenengan tumut mawon lenggah sarang-sarang, niku pun dijamin kalih Gusti Allah, wajabat mahabbati, mesti angsal mahabbah saking Gusti Allah. Nah niki keuntungane kula panjenengan lenggah dalu menika. Dados ketingale nggih mboten angsal napa-napa, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala, Allah telah menyiapkan sesuatu yang sangat besar untuk kita. Dicintai kalih Gusti Allah, di ngapura dosa-dosane kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, keuntungan ketiga kula panjenengan lenggah sareng dalu menika wonten majelis ingkang sae adalah ini merupakan salah satu bukti bahwa kita cinta kepada Allah
kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula panjenengan mau sholawat dzikir dumateng Gusti Allah niki mboten lintu mboten sanes sebagai pembuktian bahwa kita cinta kepada Allah, kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal cinta dumateng Allah, cinta dumateng Kanjeng Nabi niku dados syarat sempurnane iman. Ngantos dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi, ala la imana liman la mahabbatalah. Dieling-eling sak temene, tidak ada iman yang sempurna kecuali jika dia memiliki rasa mahabbah, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para bapak, para ibu, wonten setunggale hadis dipun ceritakan. Setunggale dino Sayyidina Umar lenggah kalih Kanjeng Nabi. Banjur Kanjeng Nabi nyepeng astone Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ingkang astone dicepeng Kanjeng Nabi. Refleks Sayyidina Umar matur dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli syai'in illa min nafsi. Sayyidina Umar matur dumateng Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, saestu panjenengan niku langkung kula cintai tinimbang nopo mawon, tinimbang bapak kula, tinimbang ibu kula, tinimbang anak kula, tinimbang bondo kula, kula niku langkung cinta dumateng panjenengan Kanjeng Nabi. Tapi Sayyidina Umar matur ditambahi, illa min nafsi, kecuali saking awak kula Kanjeng Nabi. Nek dumateng awak kula, kula tasih cinta dumateng awak kula tinimbang dumateng panjenengan. Kanjeng Nabi ingkang mireng pengendikane Sayyidina Umar niki dawuh, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabba ilaika min nafsik. Ora, he Sayyidina Umar, durung sempurna imane siro, durung sempurna mahabbae siro, kecuali nalikane siro luweh mencintai ingsun tinimbang opo wae, termasuk tinimbang awak dewene sampean. Kinten-kinten nek kula panjenengan iki dereng saged kados Sayyidina Umar. Jenengan kula niki pun mesti luweh cinta yugane tinimbang dumateng Kanjeng Nabi, kinten-kinten nggih ngoten niku. Luweh cinta dumateng bapak ibune tinimbang cinta dumateng Kanjeng Nabi. Padahal kedae kados Sayyidina Umar niki cinta ingkang sempurna. Sayyidina Umar ngendika, fa innahul an wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Nek ngoten Kanjeng Nabi, demi Allah, sakniki kula langkung cinta dumateng panjenengan luwihi nopo mawon, luwihi cinta dumateng anak kula, ibu kula, bapak kula, bondo kula, termasuk dumateng awak kula piyambak pun. Pokoke jenengan nomor setunggal, mboten saged ditawar, cinta kepada Kanjeng Nabi harga mati. Kanjeng Nabi dawuh, al-ana ya Umar, Sayyidina Umar, nek ngunu saiki iman sampean wis sempurna, iman sampean wis sempurna sebab ndadekaken Kanjeng Nabi tiyang sing paling dicintai, ngalahaken napa mawon. Jenengan kinten-kinten saged, Pak, Bu, kados Sayyidina Umar ngoten niku. Saged nggih? Usah. Meskipun boten saged, sing penting diniati wonten ati. Dipun dawuhaken dening para ulama, mala yudraku kulluh la yudraku kulluh. Yang tidak bisa kamu lakukan semuanya, jangan ditinggalkan semuanya. Nek mboten saged,
sholat duha wolung rokaat nggih minimal kalih rokaat. Nek mboten saged sholat witir 11 rokaat nggih minimal setunggal nopo tigang rokaat. Begitu juga kula panjenengan niki nek mboten saged mencintai Kanjeng Nabi, menjadikan Kanjeng Nabi yang pertama dan utama, sak mboten-mbotene kula panjenengan niki kedah gadah mahabbah cinta dumateng Kanjeng Nabi. Sebab benjing sing nyelametaken kula panjenengan nggih namung niku. Gadah mahabbah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah cara ingkang paling gampil pripun Bapak Ibu? Dipun dawuhaken dening Al-Imam Bishr Ibnul Haris, bihasbika anna qauman mauta tahyal qulubu bidzikrihim. Dieling-eling para menungso sak temene cukup sebagai pengingat untuk kamu bahwa Allah telah menciptakan kaum-kaum yang meskipun fisiknya sudah meninggal, tubuhnya sudah dimakamkan di kubur, tetapi ketika kamu mendengar namanya, kamu mendengar ceritanya, kamu mendengar perjuangannya, pasti iman kamu bertambah, cinta kamu bertambah, semangat kamu untuk berjuang juga bertambah. Panjenengan niki mirengaken ceritane Kanjeng Nabi, mirengaken ceritane para sahabat, mirengaken ceritane para wali, para ulama, niku purun mboten purun mesti ten gene ati niku dadosaken tambah semangat. Semangat ibadai, semangat berjuangi, semangat sholate, mujahadai, mau sholawate pun mesti. Purun, sadar, mboten sadar, nalikane mirengaken ceritane para kekasih Gusti Allah, mesti ati niku dadi tambah urip. Tahyal qulubu bidzikrihim. Ati kula panjenengan niku mesti tambah urip. Tambah semangat, tambah sadare, tambah ilinge. Namung mirengaken critane para kekasihe Gusti Allah. Sebab niku para bapak ibu perlu. Kula panjenengan niki semrap pripun cintane para sahabat dumateng Kanjeng Nabi perlu. Para bapak, para ibu, wonten sahabat estri saking kabilah Bani Dinah. Dipun ceritakaken dening Ibnu Hisyam wonten Sirah Nabawiyah. Sahabat estri niki terkenal sangat cinta kepada Kanjeng Nabi. Sampai nalikane mantun perang Uhud, Kanjeng Nabi kondur saking perang Uhud sareng kalih para sahabat-sahabat. Sahabat estri niki tanglet dumateng sahabat-sahabat sing kondur perang Uhud. Ma fa'ala Rasulullah? Piye kabare Kanjeng Nabi Muhammad? Dipun ceriosi kalih para sahabat. Bu, sak temene garwane panjenengan niku sedo wonten perang Uhud. Tanglet malih. Ma fa'ala Rasulullah? Piye kabare Kanjeng Nabi Muhammad? Dijawab kalih para sahabat, "Bu, bapake panjenengan sedo wonten perang Uhud." Tanglet malih. Ma fa'ala Rasulullah? Pripun kabare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dijawab kalih para sahabat, "Bu, sederek-sedereke panjenengan sing tumut perang Uhud niku sedo sedanten. Kok sing tanggetaken malah Kanjeng Nabi? Mboten bapak jenengan, garwane panjenengan, sedereke panjenengan. Kok sing ditanggletaken pertama malah Kanjeng Nabi?" Ma fa'ala Rasulullah? Dijawab kalih para sahabat, "Khairan ya umma fulan, huwa bihamdillah kama tuhibbin." Bu, alhamdulillah Kanjeng Nabi selamat, alhamdulillah. Boten sedo, alhamdulillah. Kados keadaan ingkang panjenengan demeni, Bu. Ngoten niku ibu niki dereng marem. Tasik tanglet malih. Arunihi hatta andura ilaih.
aku pingin delok langsung Kanjeng Nabi kelawan loro motoku iki. Nek aku dorong delok langsung, aku dorong marem. Nek mek diceritani Kanjeng Nabi sehat, saya selamat, aku jek dorong marem. Kecuali nek aku wis delok Kanjeng Nabi kelawan motoku langsung. Akhire kalih para sahabat dituduhaken, nika Bu Kanjeng Nabi, bareng ningali Kanjeng Nabi, ibu-ibu niki ngendika, kullu musibatin ba'daka jalalun. Kanjeng Nabi, pokok sedanten musibah, bojo kula sedo, sederek kula sedo, bapak kula sedo, niku enteng Kanjeng Nabi, pokok sanes jenengan ingkang sedo, ingkang kenging musibah. Niki saking cintane dumateng Kanjeng Nabi, para sahabat. Makane wajar nek para sahabat niku dados makhluk sing paling mulya sak mantune para nabi, para rasul, sebab cintane nggih luar biasa. Bapake sedo, mboten masalah. Sedereke sedo, garwane sedo, mboten masalah. Sing penting sanes Kanjeng Nabi. Niki para sahabat. Para bapak ibu wonten melih sahabat ingkang namine Sayyidina Zaid ibnu Dathinnah. Sayyidina Zaid niki dicepeng kalih tiang-tiang kafir Mekah, badhe dipateni, digering wonten padang pasir, ditanggleti kalih Abu Sufyan. Zaman sak monten dereng mlebet Islam, Abu Sufyan tanglet, ansyudukallah ya Zaid, atuhibbu anna Muhammadan al-ana indana, maka naka yudrabu unukuhu wa annaka fi ahlik. Zaid ibnu Dathinnah, apakah kamu suka andaikan tempatmu sekarang ini yang mana kamu terancam nyawanya, terancam jiwanya, terancam tidak akan selamat, pasti akan mati, tempatmu ini digantikan oleh Kanjeng Nabi Muhammad, kemudian kamu pulang di rumah bersama dengan anak istri kamu. Kinten-kinten nek kula panjenengan mesti milih slamete awake dhewe, kinten-kinten. Tapi Sayyidina Zaid niki jawab, wallahi ma uhibbu anna Muhammadan al-ana fi makanihi alladhi huwa fih tusibuhu syaukah wa anni jalisun fi ahli. Sayyidina Zaid jawab, demi Allah Abu Sufyan, umpomo Kanjeng Nabi Muhammad saiki nang daleme bareng karo anak putrone, bareng karo putu-putune, terus kok Kanjeng Nabi kenging satu duri saja, boten usah terancam nyawanya, Kanjeng Nabi kenging eri setunggal mawon, maka saya tidak akan rela, saya tidak akan suka, saya pasti akan membela Kanjeng Nabi. Saya tidak terima jika saya hanya duduk saja di rumah bersama dengan anak istri saya. Niki sing namine Zaid ibnu Dathinnah. Wis mending aku mati, sing penting Kanjeng Nabi aman sentosa, aku mati gak masalah. Sayyidina Zaid ibnu Dathinnah. Para bapak, para ibu, maksudnya nopo sih cerita-cerita niki? Maksudnya para bapak ibu, sholawat wahidiyah niki ngajak kula panjenengan supados gadah rasa mahabbah dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kok mboten saged nyonto para sahabat cintane pol-polan, rela mati, rela anaknya mati, suaminya mati, ayahnya mati, pokok Kanjeng Nabi mboten sedo, selamat. Sak boten-boten nih kula panjenengan ten ati niki gadah rasa cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab niku bapak ibu, sholawat wahidiyah niki namung setunggal ajaan nih,
kersane kula panjenengan niki tambah cinta dumateng Kanjeng Nabi ingkang akhire mesti tambah cinta dumateng Gusti Allah. Pun boten aneh-aneh selawat wahidiyah niku. Ampun dikinten terus salate benten boten. Wong kula niku nggih ngaosken pesantren. Nggih ngaos kitab fikih mulai Safinah, mulai Fathul Qorib ten Fathul Muin nggih ngaos. Nggih semerep nek salat niku wajib, nggih sami kados panjenengan sedanten. Mung selawat wahidiyah niki waosan amalan mawon ingkang tujuane ngresiki manahe kula panjenengan, ingkang tujuane kersane kula panjenengan sadar dumateng Gusti Allah, sadar dumateng Kanjeng Nabi, tambah celak dumateng Gusti Allah, tambah celak dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab niku para bapak, para ibu, jenengan kedah paham nopo sih selawat wahidiyah niku? Wau sampun diwaos kalih kakak-kakak remaja, wau sampun diwaos. Nopo isine selawat dumateng Kanjeng Nabi ingkang disusun kalian doa-doa, baik doa untuk diri pribadi kita ataupun doa untuk bangsa dan negara. Sebab penting Bapak Ibu, ndongaaken bangsa dan negara niku penting. Krono niku nggih dicontohaken kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku dipun critakaken Bapak Ibu wonten kitab Asy-Syifa lil Qadhi'iyat. Dipun critakaken Kanjeng Nabi niki nalikane kundur saking perang Uhud, wajane pecah, wajahe berdarah-darah, nyawanya, keselamatannya terancam, punggungnya dijadikan pijakan oleh orang-orang kafir. Para sahabat ningali Kanjeng Nabi ngoten niku saking cintane mboten tega. Ngersani Kanjeng Nabi getien, wajane wonten ingkang cuklek, mboten tega. Para sahabat matur dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, lau da'auta alaihim, Kanjeng Nabi Muhammad, bo umate panjenengan sing nolak panjenengan, sing nyakiti panjenengan, sing badhe mateni panjenengan, niku njenengan dungaaken kersane dipun azab kalih Gusti Allah. Kados Nabi Nuh nalikane dakwae mboten diterima, Nabi Nuh ndonga dumateng Gusti Allah, Rabbi la tadar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya Allah, tiang-tiang kafir niki sing nolak dakwah kula, dungane Nabi Nuh, ampun disisani setunggal mawon wonten nginggile bumi pun dikirimaken sedanten mawon, dikirimaken wonten banjir bandang mawon. Akhirnya setuan ten ingkang boten iman niku tenggelam. Tapi Kanjeng Nabi boten purun kados Nabi Nuh. Kanjeng Nabi nalikane para sahabat nyuwun tiang-tiang ingkang musuhi Kanjeng Nabi didoaaken kelawan doa sing boten sae, Kanjeng Nabi malah matur, inni lam uba'ats la'anan walakinni bu'ithu da'iyan wa rahmatan. Para sahabat dieling-eling sak temene aku iki ora diutus karo Gusti Allah supaya ning laknati kaumku, dungokno sing ora anak, dungokno sing elek-elek maring kaumku, ora. Tetapi aku diutus oleh Allah sebagai da'i, orang yang mengajak sadar kepada Allah, sebagai rahmah kasih sayang dari Allah. Boten namung ngoten Kanjeng Nabi ndungaaken Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, jenengan paringi hidayah kaum kula niku, ya Allah, sak temening lakoni kados ngoten musuhi kula, nolak dakwah kula, niku nggih mung krana kaum kula niku mboten
faham, boten ngertos niku Kanjeng Nabi. Sebab niku kula panjenengan nggih nyonto Kanjeng Nabi, dongaaken bangsa, negara, umat, masyarakat kelawan shalawat wahidiyah. Wonten shalawat wahidiyah kita berdoa, ya Rabbana ufir yassir iftah wahdina qarrib wa alif bainana ya Rabbana. Kersane dipererat hubungan sesama muslim, sesama bangsa dan negara, mboten saling bermusuhan. Allahumma barik bima khalaqta wa hadhil baldah ya Allah, wa fi hadhil mujahadah ya Allah. Ya Allah, jenengan barokai negara niki ya Allah, Indonesia. Jenengan barokai seduanten makhluk ingkang jenengan ciptaaken. Didungaaken kelawan shalawat wahidiyah. Jadi ampun salah paham kali shalawat wahidiyah niki. Sebab niku para bapak, para ibu, pentingin ndungaaken tiang lintu. Dipun ceritakan dening Ibu Aisyah, sien, zaman sien, umat-umat terdahulu, ada suatu kaum yang diazab oleh Allah subhanahu wa ta'ala, padahal di dalamnya ada 18 ribu orang yang amalnya seperti amalnya para nabi. Enten kaum sing seduan ten disiksa kalih Gusti Allah, padahal penduduke mboten kados kula panjenengan. Nek kula panjenengan iki ibadahe pas-pasan, dungane pas-pasan, tapi maksiate pol-polan. Nek niki mboten, 18 ribu orang yang amalnya seperti amalnya para nabi, tapi disiksa kalih Gusti Allah. Para sahabat tanglet, ya Rasulullah, kaifa? Kanjeng Nabi pripun kok enten tiyang kados ngoten saene, tapi kok diazab kalih Gusti Allah niku pripun? Dawe Kanjeng Nabi, lam yakunu yadhabuna lillah wala ya'muruna bil ma'ruf wala yanhauna 'anil munkar. Sebab kaum iku ora peduli maring wong liya, ora gelem amar ma'ruf nahi mungkar, ora peduli maring keadaane bangsa dan negara. Sebab niku kula panjenengan niki shalawat wahidiyah luar biasa. Shalawat wahidiyah niki luar biasa. Sebab niku panjenengan sing dereng pengamal, dereng ngamalaken shalawat wahidiyah, wau sampun dibagi lembaran shalawat wahidiyah. Nggih wonten maknane. Iku saged jenengan waos. Boten wonten ajaran aneh-aneh, aliran aneh-aneh boten wonten, namung waosan sholawat dirangkai dengan doa-doa kesadaran kepada Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, beserta doa untuk keselamatan bangsa, negara dan jami'al alami. Lawang saat niki niku lho Bapak Ibu, ten pundi-pundi bencana musibah, sing kebakaran, sing longsor, sing gempa bumi, kebanjiran, pun bendinten jenengan mireng ceritane, kinten-kinten jenengan bantu yatra nggih mboten saged. Bantu sing paling gampil tur mesti manfaat niki samboten bontene kelawan doa maos sholawat, menawi kerso nggih panjenengan waos niku sholawat wahidiyah. Para bapak, para ibu, napa melih sholawat wahidiyah niku sholawat sampun disepakati dening para ulama, sholawat niku amal sing mesti ditrampi, diterima dening Allah subhanahu wa ta'ala. Boten butuh syarat aneh-aneh, boten perlu kangelan pun, namung jenengan mau sholawat, masih boten khusyuk, masih boten ikhlas, niku pun mesti ditrampi dening Allah subhanahu wa ta'ala. Adimis sholata ala nabiyyi Muhammadin
faqabuluha hatman bighairi taraddudi a'maluna bainal qabuli waraddiha illa sholata 'alan nabiyyi Muhammadin. Dawe para ulama, senantiasalah kamu membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebab membaca sholawat itu pasti diterima tanpa keraguan. Amal-amal kita yang lain mungkin saja diterima oleh Allah, mungkin saja ditolak, tapi sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti diterima oleh Allah. Sebab niku para bapak, para ibu, ketingale namung waosan, tapi fadilae luar biasa. Panjenengan semerap Nabi Musa alaihi salam, nalikane zamane Nabi Musa wonten tiyang ingkang uripe maksiat mawon, dosa mawon, enjing dosa, awan dosa, sore dosa, dalu dosa, mboten nate taat, mboten nate ibadah. Bareng mati masyarakate mboten purun ngramut jenazah, jenazah diuncalaken kalih masyarakate dibuang. Tapi Nabi Isa, Nabi Musa niki angsal wahyu saking Gusti Allah, ghassilhu wa salli alaihi fa inni qad ghafartu lahu. Nabi Musa, jenazah sing dibuang karo masyarakat iku, sing dipandang ahli maksiat iku, mbok sampean dusi terus sampean salati, sebab dosa-dosane wis tak ngapura kabeh. Nabi Musa niki gumun, kok enteng tiyang dosa kados ngoten katai sampai masyarakat mohon boten purun ngramut jenazah, kok di ngapura dosane kalih Gusti Allah. Nabi Musa tanglet dumateng Gusti Allah, ya Allah, sebab nopo kok dosane panjenengan ngapunten ya Allah, nopo sebab gadah amalan ingkang boten disemerapi tiyang, nopo sebab nek dalu mendel-mendel sholat, nopo gadah amal sing istimewa. Dawe Gusti Allah, innahu fatahat taurata yauman fawajada fi hasma Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fasalla alaihi. Dawe pun Gusti Allah, Nabi Musa wong iku masya saumur-umur maksiat, tapi suwijine dino pernah buka kitab Taurat. Nalikane buka kitab Taurat, ditemoni asmoni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banjur wong iku maca sholawat, namung mau sholawat sekali, niku dados sebabe dosa-dosane di ngapura dening Allah subhanahu wa ta'ala. Kok enten tiyang di ngapura dosa-dosane namung sebab setunggal sholawat. Niki berarti sholawat niku fadilahe sangat luar biasa. Niki cerita wonten kitab Irsyadul Ibad, wonten kitab lintu-lintune kathah, kula mboten ngarang-ngarang. Wonten keadaan yang lain, Nabi Musa pernah mendapatkan wahyu dari Allah, ya Musa atuhibbu alla yanalaka min atsy yaumil qiyamah. Nabi Musa, apa sampean pingin menenek dino kiamat sampean gak ngerasakno ngelak, ora kepanasan, padahal matahari dicedekno karo Gusti Allah jarake namung kinten-kinten setunggal mil. Sak kilo punjul kedik ngoten niku benjing matahari nalikane dino kiamat wonten padang mahsyar. Nabi Musa ditanggleti, apa sampean pingin meneh nalikane nang padang mahsyar ora ngrasakno ngelak, ya ora kepanasan, padahal matahari mung sak mil. Jawabe Nabi Musa, na'am ya rab, nggih ya Allah, sinten boten pingin. Dawe Gusti Allah, fa'at
Qaddir as-salata ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nek ngunu Nabi Musa, sampean akeh-akeh no maca selawat maring kekasihku rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa niku gelare kalimullah, termasuk orang yang paling dekat dengan Allah, tapi diken ngatah-ngatahaken mau selawat dumateng Kanjeng Nabi. Napa melih kula panjenengan tiyang ingkang tebih saking Gusti Allah, kathah dosane kedhik ibadahe, kinten-kinten selawat niki dalan sing paling gampil kersane kula panjenengan sadar mendekatkan diri kepada Allah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Tapi nggih ampun paham, ampun salah paham, terus nginten sing penting mujahadah maca selawat. Ora penting sholat, ora penting sembarang kalir, sing penting mujahadah. Ampun, wong tiang wahidiyah niku nggih tiang sing ngaos ngudi ilmu, mujahadah niki ngaos. Mangke disalahfahami kalih pengamal enggal langkung-langkung sing dereng ngamalaken sholawat wahidiyah. Kranten menika monggo para bapak para ibu sampun kathah kula matur, monggo kula panjenengan mujahadah maos selawat wahidiyah. Ingkang dereng apal saged maos ya sayyidi ya rasulullah, utawa nek ewut maos ya sayyidi ya rasulullah, monggo maos selawat napa mawon ingkang dipun demeni. Saestu para bapak para ibu, monggo dipun raosaken seakan-akan Rasulullah hadir di hadapan kita. Saestu monggo Kanjeng Nabi niku mboten butuh selawat kula panjenengan, sebab Gusti Allah malaikat sampun ngaturaken selawat dumateng Kanjeng Nabi. Kula panjenengan sing butuh selawat niki sebagai rasa syukur adanya Rasulullah. Para bapak, para ibu, Kanjeng Nabi niku cinta dumateng panjenengan sedoyo. Sehingga saking cintane benjang nalikane dina kiamat seduan ten nabi-nabi niku kalih Gusti Allah dipun lenggahaken wonten mimbar-mimbar saking cahaya. Setunggale nabi ingkang boten kersa lenggah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi jumeneng berdiri di hadapan Allah. Kanjeng Nabi dawuh makhofata ayyub athabi ilal jannah wa tabaqa ummati ba'di, aku engko nek digiring menuju surga ing atase mimbar, aku khawatir aku wis nang surga tapi jek enek umatku sing durung jelas keadaane nang padang mahsyar. Sehingga para bapak para ibu, nalikane kula panjenengan benjing wonten jembatan Shiratal Mustaqim, jembatan sing alit kados ngoten ngandhape wonten neraka jahanam, Kanjeng Nabi nunggu kula panjenengan. Wonten hadis Muslim, Kanjeng Nabi ndonga ya Rabbi salim salim, ya Allah jenengan slametaken umat kula niki ya Allah, ampun dilebetaken neraka jenengan rahmati, jenengan ngapunten dosa-dosane ya Allah. Setiap dari kita yang hendak melewati Shiratal Mustaqim didoakan dan ditunggui oleh Nabi Muhammad. Yang paling cilaka adalah yang tidak dikenali oleh Nabi Muhammad. Siapa yang tidak dikenali oleh Nabi Muhammad? Yang sedikit bacaannya, yang sedikit solawatnya. Maka mari para hadirin hadirat, kita jaga adab kita, adab lahir dan adab batin. Saestu Kanjeng Nabi niku cinta dumateng panjenengan. Niki kesempatan niku kula panjenengan, supados kula panjenengan dikenal kalih Kanjeng Nabi lewat selawat kula panjenengan. Sebab nalikane jenengan mau selawat, hakikate nami panjenengan, nami bapake panjenengan, ibuke panjenengan seduan ten diaturaken dumateng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, para bapak, para ibu, nalikane para nabi-nabi mboten purun nulungi benjing wonten dina kiamat,
nalikane wonten padang mahsyar Kanjeng Nabi piyambak ingkang manggil-manggil ana laha bagianku adalah memberi syafaat, bagianku adalah memberi syafaat. Sehingga ketika semua nabi, semua rasul sedang tendoprok boten purun nulungi namung manggil nafsi la as'alukal yauma ghaira nafsi, ya Allah pun sing jenengan tulungi niki kula mawon, boten peduli yugo kula, boten peduli anak kula, boten peduli rencang kula, sing jenengan tulungi kula mawon ya Allah. Sedanten nabi, sedanten rasul ngoten, kecuali Kanjeng Nabi Muhammad ingkang manggil-manggil ummati ya Allah, jenengan ngapunten umat kula ya Allah, jenengan rahmati ya Allah, ampun jenengan siksa, ampun jenengan lebetaken neraka. Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih, dino kiamat benjing anak mlajeng saking ibuke, ibu mlajeng saking bojone, seduan tentiang sing saling mengenal malah mlajeng boten purun kepanggian, seduan ten ngedoi jenengan, kecuali tiang setunggal ingkang madosi panjenengan wonten padang mahsyar, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memanggil-manggil ummati, ya Allah jenengan tulungi umat kula, jenengan ngapunten ya Allah, dusone kata, maksiate kata, ibadai kedik, tapi ya Allah solawate ya Allah ingkang kenalaken kula dumateng umat-umat kula niku ya Allah, sehingga kita dikenal oleh Rasulullah, ditolong oleh Rasulullah, tidak dimasukkan ke dalam neraka, dimasukkan ke dalam surga sebab syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari hadirin hadirat, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Rabbana la tu'akhidzna in nasina aw akhtana. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, Ihdinas Siratal Mustaqim, Siratal Ladzina An'amta 'Alaihim Ghairil Maghdubi 'Alaihim Waladdallin. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi ma'lumatillahi wa fuyudatihi wa amdadih. Allahumma ya wahidu ya ahad, ya wajidu ya jawad, صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل لمحة ونفس بعدد معلومة الله وفيضاته وأمتاته. اللهم يا واحد يا أحد يا وجد يا جواد، صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل لمحة ونفس بعدد معلومات الله وفيضاته وأمتاته. اللهم كما أنت أهله، صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم كما هو أهله. نسألك اللهم بحقه أن تغرقنا في لجة بحر الوحدة حتى لا نرى ولا نسمع ولا نجد ولا نحس ولا نتحرك ولا نسكن إلا بها، وتهزقنا
tamama maufiratika ya Allah, wa tamama ni'matika ya Allah, wa tamama ma'rifatika ya Allah, wa tamama mahabbatika ya Allah, wa tamama ridwanika ya Allah. Wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuk birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil ya syafi'al khalqi salatu wassalam alaika nural khalqi hadiyal anam wa aslahu wa ruhahu adhikni faqad zalamtu abadan wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu shakhsan halika ya syafi'al khalqi salatu wassalam alayka nurul khalqi hadiyalan wa aslahu wa ruhahu adhrikni faqad zalamtu abadan wa rabbini wa laysa li ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu shakhsan halika ya syafi'al khalqi salatu wassalam alayka nurul khalqi hadhil anam wa aslahu wa ruhahu adrigni faqad dhalhamtu abadan wa rabbini wal haysali ya sayyidi siwaka fa in tarudda kuntu shakhsan halika ya sayyidi ya rasulullah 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 ya ayyuhal ghawthu salamullah alayka rabbini bi'idhnillah wa undhur ilayya sayyidi binadhara musilatin lil hadratil aliyah ya ayyuhal ghawthu salamullah alayka rabbini bi'idhnillah وانظر إلي سيدي بنظرة موصلة ال... يا أيها الغوث سلام الله عليك ربني بإذن الله وانظر إلي سيدي بنظرة موصلة للحضرة العلية يا شافع الخلق حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلهتي في بلدتي خذ بيدي يا سيدي والأمة يا شافع الخلق يا حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلهتي في بلدتي خذ بيدي يا سيدي والأمة يا شافع الخلق يا حبيب الله صلاته عليك مع سلامه ظلت وظلت خلتي في فلتي خذ بيدي يا سيدي والأمة يا سيدي يا رسول الله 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 يا ربنا اللهم صل وسلم على محمد شفيع الأمم والآل واجعل الأهنام مسرعين بالواحدية لرب العالمين يا ربنا اغفر يسر افتح واهدنا قرب واهلف بيننا يا ربنا يا ربنا اللهم صل سلم على محمد شفيع الأمم والآل واجعل الأنام مسرعين بالواحدية لرب العالمين
Ya Rabbana ufir Ya Sirif tahwahdina Qarrib alif bainana Ya Rabbana Ya Rabbana Allahumma salli sallimi Ala Muhammadin syafi'il umami Wal ali waj'alil anama musri'in Bil wahidiyati li rabbil alamin Ya Rabbana ufir Ya Sirif tahwahdina Qarrib alif bainana Ya Rabbana Allahumma barik fima khalaqta wa hadhihi al-baldah ya Allah wa fi hadhihi al-mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa hadhihi al-baldah ya Allah wa fi hadhihi al-mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa hadhihi al-baldah ya Allah wa fi hadhihi al-mujahadah ya Allah Allahumma barik fima khalaqta wa hadhihi al-baldah ya Allah وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله اللهم بارك فيما خلقت وهذه البلدة يا الله وفي هذه المجاهدة يا الله استغفرك الفاتحة Surat al-Nazina Bismillahirrahmanirrahim Allahumma bihaq ismikal a'zam Wabijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wabibarakati gawthi hadha zaman Wa'awanihi Wasahiri awliyaika ya Allah Ya Allah Ya Allah radiyallahu ta'ala anhum Allahumma fiyak ismikal a'zam wabijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wabibarakati gawthi hadha zaman wa'awanihi wasairi awliyaika ya Allah Ya Allah Ya Allah radiyallahu ta'ala anhum Allahumma bihaq ismikal a'zam وبجاهي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركته في هذا الزمان وعوانه وسائر أوليائك يا الله يا الله يا الله يا الله رضي الله تعالى عنهم بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا بلغ جميع العالمين نداءنا هذا واجعل فيه تأثيرا بليغا فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير فإنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير ففروا إلى الله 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 وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا الفاتحة حضرين حضرات Bapak Ibu terakhir dipun dawuhaken dening para ulama wattafaqu ala anna kathrata sholati wassalami ala nabi sallallahu alaihi wasallam min alamati husnil khatimah. Para ulama seduan ten sepakat bilih ngatah-ngatahaken waosan sholawat salam dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mesti dados tenger benjang nek wafat wafate husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi seduan ten ahli-ahli sholawat utamane ahli sholawat wahidiyah
angsal rizki agung meniko ingkah meniko benjang nalikani sampun wafat wafati husnul khotimah sekeco dunyone sekeco akhirate celak kanjeng nabi ing dunyo celak kanjeng nabi benjang wonten akhirat meniko ingkang saged kaulo aturaken kata khilaf kata salahipun kaulo nyuwun agungipun pangapunten wabillahi taufiq wal hidayah ومن رسول الله صلى الله عليه وسلم الشفاعة والتربية ومن غوث هذا الزمان النضرة والبركة والسلام عليكم وعليكنا ورحمة الله وبركاته.